Oh ya Allah, angel kok. Alon-alon lho, Pak. Iya, iya, mana? Dalane angel iki lho. Apa aku medhok ae, Pak? Aduh, aduh. Dalane kaya ngene lho. Piye iki? Dorong. Iya ya. Dalane Oh, dalane. Alon. Iki salam ki lho. Tuh. Ya Allah. Angkot ram lho. Aduh. Nah. Ayo, Mbak, ayo. Lho, Pak. Ayo. Apa iso? Bisa. Alon-alon lho, Pak. Masya Allah, Masya Allah, Pak. Piye to ki? Domongi enggak usah numpak tok. Bukan tak omongin nggak usah numpak, malah boko numpak. Aditi anjir malik polah ora anjir walik to. Lah polah piye? Polah mulu ora karu-karuan. Jenenge gocekan sampean kok. Pak mau polah ngene lho iki. Ngene aku gocekan pundak ngene to. Pundak opo? Wong kok malah aku sing diseneni lho. Itu aku kok sing salah. Udah kok lawan iki malahan. Ya apa aku sing salah lho. Nek kowe sing salah kok. Apa aku sing salah. Kabeh aku sing salah. Tiba lho sampean dhewe sing nyetire enggak iso, enggak bener. Nyetire enggak bener, enggak pinter. Ngono ya ora usah. Polahmu sing ra karu-karuan kok. Kotor kabeh kambine. Yo, dalane koyo ngene kok. Dorong. Terus. Ya Allah, abote rame lho. Lah sampean rame lho dorong kok trae. Astagfirullahaladzim. Nek nih. Ayo. Terus. Ya Allah Gusti. Ngapura. Rupane. Dorongmu ki lho. Lah dorongku piye lah dalane lho deloken. Lunyune koyo ngene. Rono yo ora mungkin pleset rono iki mau. Lah piye jenenge dorong pra yo maju ning ngarep. Maju. Malah aku sing diseneni. Ya kowe sing dorong, kowe sing nyetir. Gak iso aku. Kok dombo ngelak. Yo. Kok piye iki terusan? Tarik mundur sik. Oh ya Allah, angel kok. Malah jangan dorak sik iki lho. Jagangan iki lho. Oh. Dalane kok ngomong. Ngomongi angel mau diomongi rasa lewat dalan kene. Lewat sing belah kono rada adoh ritek malah golek kan motor rupane kaya ndut kabeh lho. Kok mikiri motor, mikiri balik kangelan kok ngomong motor. Wis aku makwe lah. Wong aku gek ndanger prewang kok. Rewang kono. Prewang malah kerapok.